Perkara dhuwit mbok urusi, ngene iki tanggapan umbruk-umbruk padha wae besek 15 ning omah, Nduk. Ngeluh. Ibuan ya. Heeh, Nduk, lha piye wong ngancene yo karo tanggane kudu kerukunan, lir gumanti ya, Nduk. Ora kono ora kene, nek rukun karo tangga teparone mesti wae rezekine malah tambah barokah. Amin. Lho sajane kok kowe ngantuk ya, Yang ya? Gak. Ora. Lah kok merem-merem ana biru-birune. Kaboten biru-biru. Tiyong pesek. Nggih, kula Ndara Putri. Ki mau gawe langan suka. Ji. Marang kewajibanmu kepiye coba matur. Wis rampung apa durung? Sedaya kewajiban kula sakmenika sampun rampung, Ndara. Namung rantos rawuhipun panjenengan. Badhe ngersakaken menapa, Ndara? Wektu dina iki aku ora ngersake apa-apa kok durung. Lajeng Ning atiku kok rumoso lan sumelang ya. Wis sawetara suwe karo aku ora ana kondur. Kang mongko iki rek lagi sowan ana ing kemaguran to ya. oh ngaten. Mesti wae rasane rak yo jeg-jegan ngono to ya. Yen ditinggal marang garwane. Coba kowe upama ditinggal garwamu ki kaya aku apa ora? Mboten, Ndara, kula biasa. Masa kaya ngono? Biasa mawon. Tenane. Nggih lho, Ndara. Kok bisa ya Yang ya? Nggih, kula biasa bingung kok, Ndara. Kok malah tuwa tandha pitakon lho. Apa jane kowe iki ora tresno marang garwamu, bojomu? Mboten. Mboten. Sing iki ora, sing iki tresno. Lah kula kan jujur, Ndara. Lho, yen kowe ora tresno karo bojomu. Nggih. Lah kok bacotke? Lah kepepet, Ndara. Mungkin kuwatir nek mboten numan. Rumangsamu. Ya aja kaya ngono to ya. Jarene kae witing tresno jalaran saka kulino. Oh, ngaten. Kowe kulino cedhak marang bojomu. Ji. Mesti wae tuwa rasa tresno lho piye. Oh, dados ngaten nggih, Ndara. Nggih jenengan tansah memuji mawon. Mugi-mugi ingkang garwa kalis ing rubeda mboten wonten alangan menapa-menapa, Ndara. Pancen bener kok Biyo. Ora kendhat nggonku ndedonga. Rina kelawan wengi Ji. aku mung ndedonga muga-muga wae karo aku kalis ing sanggikala yo Biyo. Kula ngene nek memuji, Ndara. Ya sing Mojo piye mau bergelutan aku kok iso. Oh, niki wau. brengose dhuwur seh. Lah brengos sak tekan ngisor mripat ya, Mbok. Iku brengose dhuwur seh, Mbok. Sek, Nggih. lantuke kabeh ya. Pripun, Ndara? Iki mau aku lagi bergelutan. Panjenengan ampun bujuk kemawon to Kang Mas. Kan kita seneng lho. Susah iku suarane jero, Mbok. Iya. Dadi ajeng Inci kula Kang Mas. yo entuk pamujimu pun Kakang isih slamet. Rikala aku sowan ana ing kemaguan. Oh, ngaten. Rak bareng-bareng kepengin jongeng kawibawan ing Kabupaten Pati. Nggih, lajeng, Ndara. Kelakon dadi peperangan antarane Pati lan Kemaguan. Karepku ya kepengin bebantu karo Sena Kumbara. Ning malah Sena Kumbara lan Brajangkara sesepuh Kemaguan uga Cundaka penewu ing Parangjala. Iki beda panemu karo aku. Pintenipun Kang Mas? Sakwise perang kalah nggunakake cara kepengin nyolong pusaka. Tembung nyolong aku rasa mergo padha karo ngambali sega wadang alam
lelakon yuyuru. Mesine wae. Pripun to? Iki perkaraku kowe ora usah melu-melu ya. Sawetara kowe mapan ana ing pepukuran. Oh nggih, Aku tak uruskan karo bapakku. Nggih, monggo dipun sekaten. Paring pangabaran monggo loro aku ora bakal jeneng mapan ana ing Paranggondo yen aku durung kedunungan Kiai Pagak tepat mergo nek pusaka kuwi bisa tak rebut iki mijet wae ngeranti nggonku bakal kerubuhe pati kesana. Yen kaya ngono, aku bakal sumusul marang bapak. Atiku rumangsa bingung. Nyatane katresnanku sing tak tresnani wis tegar ketolak lawan aku. Jebul kaya ngono kakangku milah. Kakang. Kaya tanpa kuno aku ning jagat sesrawangan. Mergo sampeyan wis nyanati marang katresnanku. Aku ngiman karo kowe. Ngiman? Ketemu pirang perkara sampe ngiman kelawan aku? Ya kene aku ora entuk ngiman kelawan kowe, Bojawati. Yen kowe mati kanthi dalan Jigorono sakjroning jurang. Apa wis rampung perkarane? Mbok menawa wis rampung perkarane. Sapa jenenge? Aku Rudati. Rudati. Ya sampean? Aku Jundoko. Oh, Jundoko. Aku takon kelawan kowe Rudati. Saiki kowe kondo apa to perkarane nganti kowe kok arep-arep jebul jurang? Mergo aku lagi kepedutan katresnan Jundoko. Kepedutan katresnan? Kok malah mesem? Lah wong perkara kepedutan katresnan kok arep ngkasi urip. Ngece ya sampean. Lah ya mesti aku ngece karo kowe. Lah wong wadon kok gampang ceklek ati. Mupus pamikire nganti arep Jigorono sakjroning jurang. Rudati. Iki ora teges aku mupus. Ning nyatane sing tak tresnani mentolo lawan aku. Senglek dudul pirang-pirang kok dadak kowe arep ngkasi ya. Apa ditemok duduk? Ndak ono ah. Iki sing kandha rak dulur-dulur senglek iki. Rudati. Iya. Apa rumangsamu yang wis kelakon mati rampung perkara? Mbok menawa wis rampung Jundoko. Kuwi durung Rudati. Kok bisa? Gimana kowe ngerti ya? Tak jero aku. Tenane mati kuwi kaperang dadi 3 perkara. Apa wae Jundoko? Mati utama, mati madya lan mati nista. Iki ana wergine dhewe-dhewe. Wergine kepiye? Mati utama. Mati utama kuwi matine prajurit kang depameni bumi Utaharae. Kelakon mati ing palagan. Senajan to nyawa pisah kelawan raga, nanging supane bakal mesem bumuyu. Mergo ngerti jisime mati depane bumi aji. Iki mati utama. Mati utama. Yen mati madya. Mati madya kuwi mati sing wis pinesti dening Gusti kang murbudi pati. Yen to Gusti kang akarya loka kang ngersake titahe mati nom ya pantes. Mati tuwa ya pantes. Cilik pantes, gedhe uga pantes. Mergo kabeh wis dikersake Gusti kang akarya jagat. Kaya ngono iki mati madya. Mati madya. Yen mati nista. Mati nista.
Mati Nestra ki mati sing ora kinersake dening Gusti kang gelar jagat. Tuladane kaya lampu sendiri, sudut salira kaya dene sing arep kok lakoni iki mau. Rumangsamu rampung perkarane ning dhuwur. Ning kono sukmamu bakal kelambrangan kaya gene peksi maburtan antuk panselukan. Apa ora malah krasa Iya ya yen ngono Jundaka. Tanpa pitulungan mbokno aku wis tekani pati kejegur jurang, ora ana sing mitulungi, ora entuk pencelan uga. Wis ngerti. Saiki ngene. Yen kowe wis tinarbu atimu, padhang pamikirmu, iki ana pawungan sing saguh ngayomi kelawan kowe sawutuwe. Pawungan? Sing ngayomi kelawan aku. Iya. Jare Dudo iku mau. Nek Dudo cengklek ora ana. Dina iki wis turu. Lah terus sapa? Sing tak karepke sing arep ngayomi iki dudu Dudo cengklek. Senajan to sing gadang kowe iki akeh. Ora trimo Dudo. Kalebu Joko-Joko cengklek iki ya gandrung kapirang wulan kowe. Tenane Jundaka. Kowe tenan. Apa meneh kok nom-noman RT 8. Lah terus karepmu yen ana pawon sing gelem kelawan aku ndur sapa? Kowe ben ngerti? Iya. Tenan. Pawungane ndak aku dhewe ya. Sampean dhewe? Iya. Lah dalah. Lah piye? Kondo tirik-tirik. Lha rumah sampe nang ora pamer awake. Jebul kok masar awake dhewe. Lha apa ora? Jebul tawa-tawa. Rumangsamu. Senajan to aku ngene iki ning durung duwe bojo, aku sih Joko Ting-ting lho. Ije Joko. Sambel dituliti. Terus Nek ora ngandel saiki tilik. lho, nak tak tilik ra ana tetembungan. Piye? Pager dipangan rayap. Ora dire Aku ora kira-kira. cocok. Aku nek ngrungokke tetembunganmu iki lho. Iya. Ketane kaya sarep gelem. Sama mau Jundaka. Aku Jundaka. Aku ki penewu. Oh, penewu. Aku ki penewu ana ing Parangjono ya Jiwo. Jundaka, ya wis timbang aku ngrantes lan aku mikir marang katresnanku ya bojoku mula kanthi kuwi aku gelem. Ning aku wis ora perawan lho ya. Ora apa-apa. Perawan rondo kanggoku padha wae. Sing penting ulukane. Sing penting ki atine. Oh, ngono ya Jundaka. Saiki tenan, saiki janji. Yen to tresnaku lan tresnamu nyawi jejete siji, rekasamu ya rekasaku, senengku ya seneng. Saiki urip bebarengan ning Parangjono. Ngono. Heeh. Iya. Ora nyono babar pisan aku kelakon sesandingan lawan jejere aku mung wong desa nanging iso sesandingan kelawan Kusumane Ayu putrane Dipati ana kabupaten Sinarso panjenengan tiyang saking Karang Pratisa. Nanging kula menika tresna lan panjenengan. aku percaya yen ngenani bab katresna semono uga sing tak gadah supaya tresnaku kelawan slira iso nganti tumekaning kaki-kaki lan ini nanging biasa sakwise aku dadi prajurit ana ing Kabupaten Pati rumangsa wis suwi aku urung bali nang desa Kersanipun mula sawetara aku tak ninggal sliramu ana ing taman kabupaten mengko yen aku wis bali saka desa kuwat nemoni kelawan slira menapa kepareng kula dhewe? Aja Kang Mas yen to pancen kados ngaten namung nderekaken sugeng ingkang atos-atos di wonten kula kratos tau panjenengan ingkang pating yen kula aku
netepi kewajiban bali ana ing desa. Dados Senopati Gumelar menika boten wonten ing taman saya. Pancen ora. Menika malah dapur Kawasroyogi. Jalaran kula badhe matur wonten saha panjenengan jumbuh kalih isin-isine ati kula. Yen ngono ana wigati sing bakal mbok kandhani. Mligi kangge panjenengan. Yen to pancen kaya ngono saiki endhalaku. Ana wigati apa ta? Ndarayu. Tuhilipun kula nembe kemawon sakit. Jer apa sing ora? Engkang saged menika manah kula. Kok bisa? Tuhilipun kula nembe kemawon nandhang brontol. Lara bros. Icip. Yen ngono, kowe wis duwe patikan wanita. Nganti kowe nandhang lara brontol. Ya sampun dangu. Anggen kula nyimpen raos tresna menika. Nanging imanipun kula boten wantun badhe matur kalih wanita kula wau. Yen to perkara tresna kuwi mbaya aja sangkurung. Enggal matur, kowe ndang bloko apa anane kelawan wong wadon kuwi. Mbok menawa wong wadon sing mbok tresnani kuwi bisa nampa lan kowe kanjeng. Dados mekaten. Kudune pancen kaya ngono. Dados panjenengan boten ngertos wanita ingkang banget kula tresnani kula wau. Pancen aku durung ngerti. Nggih, kula badhe kandha bloko wonten panjenengan. Tuhulipun wanita ingkang kula tresnani menika panjenengan piyambak nggih. Aku. Kira-kira Senopati Tanjung. Lejane kowe iki yo ngerti dhewe. Aku kuwi wis sinanding lan Kang Mas Gumelar. Cethuk aku ki wis duweni garwa. Lho kak ora duwe isin nembung seneng lan aku. Kamangka ning pati yo akeh lho cacahe wong wadon sing isih prawan sing duweni putra ora duwe bojo. kula ngertos wonten Kabupaten Pati menika kathah wilangane wanita ingkang ayu langit ingkang saged ngratoni manah kula mboten sanes menika panjenengan. Mila saya menika mumpung garwa panjenengan Senopati Tanjung menika mboten wonten ing Taman Sari. Muga panjenengan kersa nambani bronto kula, Lur. Lha mbok anggap aku ki wong wadon sing kaya ngapa? Oh, yen ngaten panjenengan cetha nampik katresnan. Lah mesti wae aku nampik mergo aku ki duweni garwa. Napa mangkenipun kula tegelan mentolo kalih panjenengan? Wonten ing Taman Sari menika mboten wonten sinten kemawon kejawi kula kalih panjenengan. Mila saya menika. Napa kelampahan panjenengan badhe kula prawoso wonten papan menika? Tanjung. Di rumah samu. Gan matur lan aku kok kaya ngono. Apa aku kuwi wedi yen kowe jur matur sing kaya ngono? Oh, dados ngaten. Napa kula kekah ketil? Tanjung. Lho iki ning Taman Kaputren Kabupaten Pati. Kula ngertos. Aku ingkang dange Kang Mas Dipati. Lho kowe kok arep tegelan aku. Lho perkara iki yen nganti Kang Mas Dipati pirsa, jur piye uripmu, ha? Mbok yo dipikir kanthi nalar sing wening to Tanjung yen arep tumindak kuwi. Brayu Ambarwangi. Nggih, boten dados menapa. Jumbuh sesantune manah kula. Upami boten kelampahan kula sinandhing kalih panjenengan. Kula becik uga jagat kula. Nanging wonten tetembungan upami boten kecekel prawane tetep kula enteni randane. Tanjung. Ngadepi kok ngadepi wong geblok. Suasana Kabupaten Pati lagi ora tentu.
Ing plangkan pusaka iki bintuan Kanjeng Dipati Kembang Jaya. Siji wae ora ana kang tungkem. Lho. Plangkan Kanjeng Katuran priksa bintuan dalem pagak Gudeg Pati ical saking ingkang kinanggenah kemit menika Kilurah Manuk. Sinten iki ora ono? Mboten wonten. Aku ngersake suwane si Gumilang. Selikur pusaka muncak kula kuwi sliramu tak utus opian sapa sing nyidra pusaka bintuah kapan terus gampang ketemu Pak. Aku ra wis mulih karo kowe. Aja nganti miyos saka ing kapenewon parang kurda. Kok malah dadak temoke papan kene iki piye sliramu? Ngomong sawas lan sumelang raos kula Kang Mas. Kula sumusul kalih panjenengan. Iya. Ning iki bebayani banget. Dadekne sumurupmu. Tenane aku wis kelakon manjing dusta ing Plangkan Kabupaten Pati. Meh wae pusaka Kiai Pagak Gudeg Pati tak cidra. Dumadan aku ditugang dening pawongan malah kaporo. Wektu dina iki aku sing dibujung wong ae. Mawi ngaten, ampun si Kang Mas, kondur kemawon. Lho, ayo. Sing wani mlebu ning gedhong pusaka Pati, dheweke arep nyolong Pagak Gudeg Pati. Ing kono mau wis tak piloro karepku, tak cekel tak pateni. Bareng tak tubruk kok Lah sing sampean tubruk ki aku. Jebul kowe. Wong adul. Yo kene kowe wanci dudu ayahe. Ning tengah alas tanpa ruang. Sopo kowe? Aku Anggisari. Sapa? Anggisari. Anggisari. Garwane Penewu Sumiran. Oh, Lho, kowe kuwi. sesek sapa jenengmu? Panut. Pangkat Kulurah. Puri panggonanku. Ki Panut, wis to, sampean sumikir ya saka papan kene, aku tak sumusul marang garwaku. Sumusul? Iya. Enak kowe. Ning celaka aku. Siji gawe loro gawe. Aku ora iso nyekel bojomu Sumirat. Ya. Nanging bisa nyekel kowe padha wae mergo kowe engko yen wis tak cekel. Kowe tak piloro, bojomu mesti marani kowe nebus kabisan. Lho, kowe kok arep miloro kelawan aku? Apa ya kowe iki tegelan mentolo? Kene ora. Sumirat kae ora ketang piye kae bakal gawe kapitunane lho Pati nyolong Pagak Gudeg Pati. Upama kelakon, kaya apa kapitunane nggih Pati? Aja ya Ki Panut, aku aja dipiloro. Mbok mesake to kelawan aku. Kowe tak bondo.
Tak goleke sumut kalogo, tak biukne ning awakmu, kowe dicokot sithik mboko entek. Aja ya Ki Panut. Aja. Tenan? Kowe ora gelem lan kowe wedi? Aku mau. Yen pancen kowe ora gelem utawa wedi, kowe kudu gelem. Apa kuwi tegese iu-iu? Kanggo ijole bojomu, ben kowe iso bali karo bojomu ning tangane bojomu. Nanging kowe kudu gelem. Lho aku sing ra ngerti iki ya kuwi sing tegese iu-iu kuwi apa? Mbok dijlentreke supaya aku ngerti. Aku arep ngomong malah bingung. Entuk kerapal? Ora, sing tegese kowe kudu ngladeni aku kaya kowe ngladeni bojomu. Hah? Piye? Ngladeni Kowe kowe? ngladeni aku padha karo ngladeni bojomu. Ya rino ya wengi. Emah, aku ora sudi ngladeni kowe. Timbang kowe tak pakake semut salogo kowe pangan sithik mboko sithik. Luwung kowe tak pangan apik. Enak kowe rekoso aku, ya rugi aku. Timbang aku ngladeni kowe, kowe becak aku makan pati. Sapa maneh? Gandrung. Apa nyanggo nyamat kok stop. Ya lah. Aku maring. Sini lah. Sapa maneh kaya sira.
Rangkul. Nggih. Arep diapakno? Kula ajeng dipun prakoso, Kang Mas. Kelakon ta urung? Dereng. Alah urung ora apa-apa. Lho, panjenengan ki nggih duka to, Kang Mas? Ya wis gampang. Rupane ora bejaji. Piye? Rupamu lho kaya mbako. Kowe nek aku rupa kurang bejaji. Lho kok arep seneng karo bojoku sing ayune kaya ngene. Awi lurah lho. Wis ero. Esuk awan surya pemutih. Kowe lurah ning ora oman bengkok. Mulane wong sandangan ora tau salin kok. Pinuju jaga aku ora perlu nganggo sandangan sing apik. Yen aku nganggo sandangan apik mengko yen ana maning klebu kowe. Wah ya konangan. Sesuk tak obong sandangan. Wis pirang taun sih ora genti ngono. Iki tinggalane anak putu. Anak putu. Lho iki wis bojo apa durung kok anak putu? Putu ponakan. Lah ngerti ceritane? Ceritane piye ceritane? Putuku. Engko kula. Ya. Terus Didol. Kok sandangan iki gegeden kayak aku. Jadi tinggalane putu ponakan. Warisan ya. Umume lah nenek moyang. Pancen ora tak silaki. Nggih. Aku sing bakal cukup pusaka pati. Ning dilalah kadengangan dapurmu. Upama ora ana tekamu kelakon Yai Pagak budek pati tak copot. Mirat. Apa? Yen kelakon budek Pagak pati ning tanganmu, mesti pati kae iki kapitunan. Mergo apa? Kae bentuak ning pati mula saka kuwi. Aku nganti tega karo kowe mergo kowe arep nyolong rahayune. Kowe rung kelakon nyolong budek Pagak pati mula saka kuwi. Aja mbok bacutake kowe nyolong pusaka budek Pagak pati yen tuh pitungan karo aku. Iya. Perkara pusaka tak sisihno dhisik. Sing wigati ngrebut bojoku. Piye? Iki bojoku. Ya. Kok arep tok rudo paripeksa. Nek pancen kowe mbacut seneng bojoku, langka ana wangkene penewus. Lanange jagat iki wis wani bodho bojone wong rebut bojone wong. Mongko panut iki uga punggawa pati. Lho kowe kok mentolo mateni marang Lurah Panut? Mergo Panut seneng karo bojoku. Bakal rudo paripeksa. Perkara kuwi aku ora piti. Nang kasudatan keswari gawe pepati lan menang. Nek ngono ilange Kiai Pagak budek pati kowe kang nyolong. Ora tak silai. Aku kepengin kedunungan pusaka kuwi ning emane. Durung nganti kelakon ana tekane dapure si Panut. Harya Kencana. Aja kowe nek perlu kembang jaya kon teko ing papan kene ngadepi karo penewus kuwi. Kowe aja ndadak mimpi. Kepengin tilu marang Kanjeng Tipati Kembang Jaya. Ora usah aku ngipi kepengin ketemu kowe Ndang. Waton Harya Kencana isih urip isih jumlegen. Ora bakal bisa marang tinemu marang Kanjeng Tipati. Matur nuwun tembung musik pengasatan. Kasih uripmu Harya Kencana. Ayo, matur.
kowe ayo. Kudu mati saka tangan. Monggo. Wis. Ya. Wah. Anu sakmono katigayanmu. Senajan penewu ing Sukertaning Kabupaten Pati. Tak mojo atur nang ngasari kae. Kakang Sinokembu. Sopo bocah Menika calon bojoku. calonmu? Nggih. Bocah ngendi kuwi? Bocah ngendi? Lem, Bocah saka ngendi? janti iki. Lha Latahe ngendi? Saka Pandi apa saka Lambene menger-menger. Sing apik rombiar mergo kowe wis kedunungan sing del bagak depan. Reski. Lambang kejawi wonten ing Kadipaten Pati. Wedal menika sampun kula paparaken wonten ing Plangkan Bukusa. Demit kula marongan keteng gendang. Wong gua. Sopo iku? Aja mau nunggu cigrang sira tepak. Ngerti yo? Yen pusaka Kiai Pagak Gudegpati wis ana ing tanganku. Sopo to aku? Senopati Gumilar. Utusan Dipati Kebangjoyo. Piye tak solo ilangi Pagak Gudegpati tak bar loncate nyawa. Wong seneng uga kamurkan yen ora keberan mari dolelo bisa buntutane sapa sarep apa. Ambarwangi. Saka Kabupaten Pati. Saka kowe? Tepung ki. Rudati saka Maguwan. Rudati Iya, saka Maguwan. mergo aku mbelani wong-wong ing Maguwan. Kowe mbelani wong Maguwan cetha yen luput dari Rudati. Apa? Yen ta pancen kowe ning papan kene kowe kudu adepanan aku Rudati. Lho. Yen kowe nantang kawan aku, Ambarwangi, ning papan kene ditemtokke aku apa kowe jebabrah depane lemah. Lho yen ngono ya ayo dibuktekke. Wadon bilane wong luput. Cikang As. Dadi kowe nganti gegerane sak tengene alas karo wadon kuwi. Leres. Sopo kang geger? Kakang, Lho kuwi apa? Iki Kakang Gumilar. Rudati Aku bojomu, Kakang. Sopo? Aku Rudati. Sik diajar. Ribet to Kang Dadi Mas? apa pamrihmu nganti kowe nyebut bojo? Lho. Kok sampean lali? Aku mung duweni siji garwa ya iki Diajeng Ambarwangi iki garwa. Aku kuwi garwane. Mbok ora usah ngono, Kakang. Aku rak Rudati to. Aku bojomu. Kowe Sekarang iki bojoku. Kowe aja gawe tembung sing maneka wae. Nyatane selak kok. Meh tawadanmu kaya apa? Bojoku garwaku ya mung siji Ambarwangi. Mula tak jaluk kowe sumingkir saka papan iki. Yen ngono sampe nyelaki janji kelawan aku, Kakang. Iya. Ya wis, yen kaya ngono karepe sampean titenono sampean. Yang Mas Gumila. Diajar. Kula wanita sami kalian Rudati. Mawita kowe duweni bojo kok diselaki. Mesti nggih lara ati. Kang Mas Gumila. Pun to. Sak menika mbok panjenengan niku walaka. Rudati menika
ngapunten. Napa saestu bojo panjenengan nalika wonten ing dosa? Diajeng Ambarwani. Inggih. Yen to aku alaka lan bloko kelawan slira. Apa ya kowe arep nampa kahanane? Lho, foto sinoso kados pundi tatamtu badhe kula tampi. Diajeng Ambarwani. Sadurunge aku suwita ana ing Kabupaten Pati. Aku pancen sadurunge duweni bojo. Ora liya jenenge Rudati. Lho. Wong wadon iku wae. Wong wadon kuwi bojo. Oh, bojo sampean sing teng desa. Aku iso tetep nampa to. Diajeng Ambarwani. Kang Mas Gumilar. Lho kok ngaten panjenengan? Saestu lair batin kula mriku tresna kali panjenengan. Lho kok jebul aku kuwi diapusi. Ora mung aku, Kang Mas Dipati Kembang Jaya ya sampean apusi. Gumilar, Sing gedhe pangapura. kowe iki momong desa ditresna lair batin jebule piwalesmu mung kaya ngono. Nanging sak tenane aku ya tresno kelawan bedane momong aku kuwi dadi bojomu, emang kowe mesti wae padha nasibe karo Dati. Kang Mas. Perkara niki tetep aku ra trima. Aku padha wae sampean wirang-wirangke. Yen kaya ngentenono piwalesku, Kakak. Diajeng Ambarwani. Rudati lu. Ambarwani wis ninggal kelawan. Diajeng Ambarwani. Nalika Sumara kowe diperintah maju perang. Piye usadane kuwi? Rampung apa ora? Perkara perang durung rampung. Rampung sing baku nikah dhisik. Sik to. Dadi manten. Perkara dadi manten ya dadi manten ning aja kesusu. Janjine lho, janjine lho. Iya. Titian wis tak tukone ning mburi lho. Apa titiane? Mobil yo. Perkara janji kuwi gampang. Aku ora bakal mlenjani lho, Jundaka. Lah terus kapan gone aku lan kowe dadi manten iki kapan? Aku gelem. Baton aku ndene penjaluk. Enggak. Gampang. Tak turuti. Nan, Ya. dudu mobil. Penjalukku mung sawiji. Patine Senopati Gumilar. Gila, apamu kuwi? Tilas. Oh, Bekas bojoku. Turutin tenan. Buktane Jundaka. Janur Gunung Kadinyaran, panjenengan kesel ledang wonten satengah wono menika. Menapa daruranipun? Pancen iki mau aku jogo-jogo. Jagi perkut wonten tekesine Kabupaten Pati. Iya. Ning ora mung kuwi kok Tanjung. Lajeng menapa malih? Iki ngambali nalika ing Taman Sarikali. Lho kowe iki jane lair batin apa ora ngemu tresno lan aku? Kula sampun sumpah wonten ing ngarep panjenengan. Bilih kula menika tresna kepati-pati kalih. Tenan. Wah, Senopati Tanjung, yen to pancen kaya ngono ya tak tampa katresnan. Estu panjenengan tampi, matur sembah suwun. Sik. Aja kesusun to. Menapa malih Ayu? Tak tampa katresnanmu ning aku yo duweni penjaluk. Waton ampun tumurene bulan lintang kula sagah mujud. Gampang. Menapa? Penjalukku kuwi mung siji. Waton kowe bisa mateni Kakang Gumilar. Gumilar ketah mati. Iya. Kula wujuti. Nanti Tanjung. Senopati ing Pati Bener. arep bajut ngrubuke paguan. Kuwi jane iki piye? Perang wis dumadi antara Pati lan Maguan. Akeh korban. Apa kowe ora mesake? Saya tak golek ora kowe. Sopo? Sing tak golek Senopati Gumilar. Perkarane apa kowe kok golek Gumilar iki perkarane apa? Kelakon aku mateni Gumilar. Gegayuanku pengen duweni bojo ndurayu ambar wangi. Kepenak uripku nang Kabupaten Pati. Wah, yen kaya ngono kowe padha lan aku. Padha piye? Aku yo golek pawongane sing jeneng Gumilar,
yen to kelakon telung taun dielo aduke aku duwe bojo sing ayu. Dadi ngono. Kowe karo aku nunggal karep golek Gumelar. Yen ketemu Gumelar ora sangkung kok pateni barengan. Gambare kok WA wis tak screenshot kok. WA iki apa WA? WA iki apa? Bener. Padha. Padha apaan? Iki fotomu lho iki. Ora. Iki gambarmu lho iki. Gambarku. Kowe jenenge Gumilar. Jenengku. Kowe kudu mati saka tanganku. Mati. Apa jalarane kudu mati? Yen to kelakon aku mateni kowe Rudati so tak wek bojo. Dadi kowe tresnani Rudati. Bojoku mbok tresnani. Ora mung kuwi Gumilar. Tanggung jawab. Nane aku go njaluk patimu. Supaya kelakon gegayanku duweni bojomu. Ambarwangi. Ambarwangi. Ambarwangi lan Rudati kelakon ulumpi yen wis mati. Mati. Ambarwangi. Kang Mas dia. Kang Mas opo? Kang Mas Rudati. Apa Kakang? Bojomu sing kok Aku timbang duwe bojo sampean. Duwe bojo bagus dilarake ati. Kalau wong nganggur tak kandhani. Bener, Nduk. Bener. Kalau golek duit ning paras. Sampean iki kok iso. Bopo. Ora nek bopo-bopolan. Niki pripun, Bopo? Niki pripun piye? Kula niku nggih. Kang Mas Gumelar aku stok ganti lho. Sakenane kula niku nggih tresno kalian. Ki jeneng kowe nggunake aji mumpung. Ngerti aji mumpung? Mumpung bagus, mumpung sing enom, mumpung gagah, mumpung sugih. Muja kamurkan. Janjine piye? Ayo janjine piye? 3 tahun. Aja nganti seneng telu. Wah, Tahta, harta, wanita. piye? Tahta kula sampun kedunungan. Iya. Harta nggih sampun matumpuk-tumpuk. Wanita kula sampun gadahi diajeng. Ayo sapa yo? Ki bojomu. Kowe budak kok iki. Ya kene wis kepengin mau wedok. Iki nggih bojone. Wong riyen niku ngaku isih Joko. Mula kowe iki gelem. Yo sing gedhe pangapunku kok diajeng. Lho ora krasa antarane Joko lan ora. Ya kowe. Ora iso bedakno kok lanang. Kene lho Rudati Sing nganti iso bedakno ku nek antane perawan karo rondo. kok kados Rondo. Nek lanang kok ya ora bisa. Sampeyan kok apal lho, Bobo? Wong glothok kaya Aceh ya. wis to diajar. Aku njaluk pangapunten. Tak tenane aku yo tresno kelawan sira. Semono kuwi. Aku yo tresnani Rudati. Kula tansah. Gini. Ora ono kerampungan. Pripun iki Bobo pripun? Pati kena diarani jati kesusupan. Ora, Kakang, ora. Wih, jati kok malah. Ngerti? Tegese jati kesusupan lo ngerti lah. Pripun? Bobo. Kayu jati kesusupan. Ngrengket. Dene rulunge ora liya Senopati Tanjung. Sapa Senopati Tanjung? Senopati Tanjung kuwi anake Empu Sumali. Dados Klamur laku nuwit Suwita ning Pati ditampa ning tenane kepengin ngringkihake Pati. Oh lah iya kok ngaten. Golek lenane Kembang Jaya.
Ning wong angkara murka iki ora bakal bisa kasebatan. Yen ana sing temen jujur. Lho. Mula nanti kowe tak percaya balekake Kiai Pagak Budek Pati dimen kowe bisa madhangi swasana ing Pati. Malah kowe melu gembuleng wedokan. Nanging kula nggih sampun mangsolat pusaka pundi. Lah ya bloko panane, budalmu kok malah golek gawean. Leres. Dikei bekakas ngene kok ya gelem. Mboten Nuwun bekakas. sewu, Bapak. Lho ngaten kok diarani bekakas. Lho jen bekakase sampean kaya apa? STOP. Napa? Namane kok nyandak bekakas. Lha niku lho sing jalari sinten. Menika ganjaran ingkang kula tampi. Ini ya, Dok. Wong donya wayah ku ora mung sawijining. Waton kakunge bisa nyukupi kebutane wong wadon. Tembung menerenge, wah, Nggih. wayuh. Waton lagi. Kebutuhane mbok tuwa ya dicukupi, kebutuhane mbok nom ya dicukupi. Sago ora? Mayo, rudati kali Ambarwangi. Ayo sago apa ora? Kula saguh kok. Piye. Pun kula sago jane nggih mboten, Bapak. Lah kowe Ayo piye? ngono. Lho, nek kula Mau nggih nganggo jan. nek kula mboten napa-napa, Bapak, kula lila legawa awit ageng tresna kula kali Kakang Kumila. Tegese adil ngene lho. Seminggu rak 7 dina. 7. Senin, Selasa, Rebo mbok tuwa. Senin Selasa Rebo rudati Kemis, Jumat, Setu, Ambarwangi. Minggu Minggu kok. Minggu umbah-umbah. Lah dalah. Timbang ngombe wong loro turun iki. mesin. Ini ya. Baline pusaka Pagak Budek Pati, Swasana Pati Padang Bulan. Ya ta? Nganti lumebar ana ing dukuh cengkrik kene. Prabu desa wiwit bapak kepala desa, bapak lurah carik sak prangkate, sak masyarakate padha mangku kabagian. Amin. Sekabehing kaluputan dikubur oleh bumi kapung Pangapura. Amin. Cengkrik Pati Tukul Wondrag. Ayo.